Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak, pripun kabare? Mugi-mugi tansah pinaringan sehat lan semangat sinau. Anak-anak, dina iki awake dhewe arep sinau basa Jawa babagan satriyane Pandhawa. Sakderenge utawa sadurunge sinau, ayo padha maca basmalah. 1, 2, 3. Bismillahirrohmanirrohim. Banjur dimirengake Bu Aulia nggih. Kala wingi utawa ndek wingi Bu Aulia sampun nerangake babagan Pandhawa. Sapa sing isih kelingan Pandhawa kuwi cacahe ana pira? Ya, betul, Pandhawa iku cacahe ana 5. Sapa wae sing klebu Pandhawa? Yaiku Raden Yudhistira, Raden Werkudara, Raden Arjuna, Raden Nakula lan Raden Sadewa. Nah, saiki anak-anak wis ngerti sapa wae sing arane Pandhawa. Banjur saiki anak-anak sinau babagan satriyane Pandhawa. Ayo anak-anak, sakderenge awake dhewe nyanyi dhisik ya. Nyanyine judule Satriyane Pandhawa. Nah, anak-anak iso nyimak lirike ana layar. 1, 2, 3. Puntadewa Amarta, Werkudara Jadipati, Janaka Madukara, Nakula Sawujajar, Sadewa Bumiretawu. Satriyane Pandhawa, yuk kanca diapalno ben dadi bocah mulya. Coba anak-anak dibaleni nyanyi lagu Satriyane Pandhawa. Yuk 1, 2, 3. Puntadewa Amarta, Werkudara Jadipati, Janaka Madukara, Nakula Sawujajar, Sadewa Bumiretawu. Satriyane Pandhawa, yuk kanca diapalno ben dadi bocah mulya. Anak-anak, iku mau materi babagan satriyane Pandhawa. Banjur saiki tulisen lagu Satriyane Pandhawa ing buku tulismu. Cekap semanten piwulangan dinten niki nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.